Sangsaya dalu arara sabyor kang lintang gumedhap sunya tengah wengi lumrang gandaning puspita karnaning putyanira sang Dwijawara ambrengen lir swaraning mabdu brangta manungsung sarining Usmat Jiratri sinaras katining kondo kadya kudup kedhap kumedheping tan kena tinalik romo rep sidhem remanem datang ana walang kang alisih gegodhongan tan lubah samirana datang lumampah ingkang kapirenghan namung kemrusuk ing kerdus gathuk roti ponlang sosis sarta gandaning kacang bawang apel barang nalika samono Ki Lurah Badranaya hangawi garwa kinasih sang Bathari Kanestri dodok Dayana sun anembang Jajeng Yuni ndang breneo babo Jajeng Yuni ndang breneo liburan para wonten dawuh Ki Dalang Rama pikulun iki dalang rapayu kok Nduk lah iya gelar kelir pisan dadi do kapok nangkap lah napa to Mas ngentekke sak lakon sewengi ra rampung kok iso agur kepuyuh oh alah lah iya dalang kok sewengi nguyuh ping 7 ning ya iki dalange liyane dalange wong ado lemah ngono Mas terus aktor panglipur ingkang laras Mas. Ya, Nduk. Suduk gunting tatu loro paribasane sowanipun Prikonco Viana Entertainment ing wanci siang punika kajebasung Sugata panglipur ingkang utama menika nderek dedonga dumateng Sang Pinaharga kalih. Mugi tansah antuk gempalaning kabagyan ing donya tekeng belahan. Amin. Enggal-enggal pikantuk momongan Mas, rasa oke-oke. Loro. Iya, ngene Nduk. Ngene. Tiyang guyu. Nggih, sakmenika lajeng kemawon Mas. Laras pelek padat barang Nduk. Oh, nggih ngoten. Sumangga. Para lenggasdanipun. Nggih. Irah-irahan Joko Lodang Nduk. Nggih. Pemedare Joko Lodang Pranyata sasmita
dadi jangka sapa wae kang ngrantu mangka pituduh yakti margining kesangrahayu yuwana lan niskala tan mingger keblating widi megat megat wiji lengkodra Jan wayangan sedilit Mas ya diaturke langgame laras pelek patut barang Bu nyuwun tak enteni kemawon monggo Mas katampen langgam tak enteni Cok mandek Mas. Ana nawala lumantar SMS. Nggih, menapa? Tak macane sik. Tak wacane. Nyah. Gah. Dari 08572856 sekian-sekian. Ya. Mas nyuwun gending kembang kacang dipun bawani saking kula tukang parkir. Saka tukang parkir, Mas. Wajan. Mengke diaturi. Nggih. Mbon. Mbon ngono tak. Oh, alah. Burine ora enak embel-embele. Ora. Urak-urak delasar. Ayo, Bu. Tak
kunjuk panjenenganipun Ibu Yoto pinangka juru ayu. Mbok pilih lampahing upacara adat istiadat Jawi. Sungkeman kacar kucur lan sak piturutipun sampun rampung. Mugi penganten kalih kakanthi manjing salebeting wisma sasana busana ingkang saperlu santun busana. Kanarendran silih busana kapangeranan sepindah malih kunjuk panjenenganipun Ibu Juru Ayu. Mbok bilih sampun rampung anggenipun nindakaken upacara adat istiadat Jawi. Sungkeman lan sak piturutipun mugi temanten kakanthi manjing salebeting sasana busana nuntun rucat busana kanarendran silih busana kapangeranan.